Tulung, terno menyang rumah sakitku. Iki kedadian nyata kang dialami dening keponakanku Hadi. Durung suwe, lagi Agustus 2019 wingi. Ketiga dawa, ora ana udan, ning hawane krasa sumuk. Wanci bubar maghrib, Hadi rumangsa sumuk lan sumpek. Terus ngetokake sepeda motor ditumpaki mubeng-mubeng. Mampir jog bensin seliter. Niate mung mubeng-mubeng golek hawa seger ngilangi sumuk. Mula ya ora nganggo perlengkapan jangkep. Mung katokan cekak, kalung sarung, klambi cendak, ora nganggo helm. Wong ya ora arep ngambah dalan gedhe. Mung mlaku alon-alon turut dalan desa lan tengah sawah. Lakune ngetan liwat dalan aspal sing nyigar tlatah pesawahan Jember. Yo tenan, krasa seger nyang awak. Desa Trucuk bablas ngetan. Puluhan ngalor, bero balik ngulon. Nanging tekan Kretek Wetan desa Tegal Gading, ana wong wadon lagi mbobot sepuh ngawe-awe ngendhek lakune Hadi. Dasar bocah kaberi tetulung, dheweke ngrahita. Sajake apa krasa arep nglairake apa piye wong wadon iki. Hadi mandeg. Dadi peteng ora weruh rupane wong iku. Mung katon blegere remeng-remeng. "Wonten napa, Mbak?" takoni Hadi. "Nyuwun tulung terke teng rumah sakit. Kersa mboten, Mas?" Saure wong iku semu takon. "Napa ajeng nglairake? Napa mung ajeng mresakake?" takone Hadi maneh. "Sajake kula pun ajeng nglairake. Tulung nggih, Mas, diterke teng rumah sakit." "Lah, rumah sakit pundi? Metro napa RSI? Napa rumah sakit Dokter Suraji?" "Rumah sakit langganan kula mriko." Wong iku nudhe ngalor ngulon. Sakala Hadi mikir, iku mestine rumah sakit Islam. Sing arah ngalor ngulon saka kene rak ya rumah sakit Islam. "Monggo kula terake," pakone Hadi. Wong iku terus mapan lungguh ing sedel sakmburine Hadi. Nuli mangkat mlaku. Atine Hadi rada ora kepenak sebab ora nggawa helm. Mongko mengko ngliwati pos penjagaan polisi ing prapatan Keron. Nanging yen dadak mampir ngomah njupuk helm, kesuwen. Wong sajake mbake iku wis ngesas-ngeses krasa lara. Akhire Hadi mutusake terus nyang RSI wae. Yen mengko di stop polisi yo ditudingi wetenge wanita sing wis jemblang arep ngemprot kuwi. Rak yo gelem maklum. Liwat perapatan Bangjo Kidul rumah sakit ana polisi jaga. Nanging meneng wae ora nyetop ora nyaruwe. Sajake polisine weruh yen wanita sing nggonceng iku meteng gedhe arep nglairake. Bareng tekan ngarep rumah sakit arep menggok mlebu, wanita iku alok. "Dudu kene, Mas. Rumah sakitku kono," saure karo nuding. "Ngendi?" takone Hadi. "Wes mlaku maneh. Mengko rak tekan. Mengko tak kabari menggoke." Hadi mikir,
Yen kanginan terus dadi masuk angin rak mesakake. Mengko nglairake awake ora sehat rak repot. Sarung sing dikalungake pundak dilolos diwenehake wanita iku karo kandha. Iki nggonen kemul. Kowe ben ora masuk angin. Matur nuwun, Mas. Saure karo nampani sarung terus dikrubutake awak. Sautara Hade nglakokake motore maneh sing dituju rumah sakit Suraji Kertonegoro. Bareng tekan ngarep rumah sakit iku, arep minggok mlebu, wanita iku alok maneh. Dudu kene, Mas. Rumah sakitku sisih kono. Tangane kok nude ngalor. Batine Hade. Apa rumah sakit Boyolali? Mbuh, wong wis diniate tetulung yo dilakoni wae. Mung bensine mengko cukup ora. Mlaku sautara tekan ngarep masjid gede. Wonge akeh rame banget. Wanita iku kandha. Mas, wis manjing isak. Apike salat dhisik. Melu jamaah kae. Hade ngendhekake sepeda motore, terus nampani sarung sing diulungake wanita iku. Langsung dienggo sarungan. Wanita iku dhewe uga mbawur awor. Wong-wong wadon akeh sing padha arep melu salat. Bubar salat Isya, Hade lingak-linguk goleki wanita sing bobot sepuh arep nglairake mau. Endi wong iki kok ora katon, kok ora enggal bali mrene. Ing sisih liya Hade rada ngumun. Masjid iki masjid ngendi? Aku kok kaya durung tau tumon masjid kaya ngene iki ing Klaten. Ngono batine. Tinimbang dadi tandha pitakon, Hade takon wong sing liwat sandingi. Mas, niki masjid pundi to? Diwangsuli. Niki Masjid Demak. Saure wong iku. Masjid Demak? Ucape Hade setengah bengok saking kagete. Jalari wong sing ditakoni dadi kaget lan gumun. Ganti takon. Lah, daleme pundi? Dugi ngriki kok mboten ngerti nek niki Masjid Demak. Kula Klaten. Oh, nembe niki dugi ngriki to. Inggih, saure Hade. Sakala Hade sadar, iki mau mentas digelandang lelembut nganggo sepeda motore dhewe. Isih kurang yakin, dheweke mlaku golek papan nama apa to apa sing nuduhake yen iki temen-temen kutha Demak. Akhire ketemu papan nama. Pancen bener, awake wis ana ngarep Masjid Demak. Dadi judeg dhewe nalare. Klaten Demak iku adohe kliwat 150 km. Mau bubar maghrib ana Kretek Tegal Gading Klaten. Manjing Isya kok wis ana Demak. Terus bensine mau mung dijoki 1 liter. Kok bisa tekan kene nempuh jarak 150 km? Hade lungguh lenger-lenger karo nyekeli sepeda motore. Lingak-lingu goleki wanita sing dibonceng mau. Wis genah sengaja ninggal dheweke. Ora katon glibete. Hade dadi judeg. Ana Demak 150 km saka omahe. Ora nganggo helm, mung kathokan cekak. Ora nganggo duit sak cuwil-cuwilo. Bensine mau mung dijoki 1 liter. Mestine saiki lak wis entek. Terus piye oleh ku arep mulih?